wis Mir, aja jengkel boy Mir. Alah, Kang Mas, jare arep ngawet daleman. Nyatane ndi janjine meleset. Ya sing diarani pertandingan sih keprimen Mir, anak kalah anak menang. Neng yo ngerteni boy lah Mir lah. Ngomong kucang ora bisa apa-apa, Kang. Alah. Kawe kenal kopi boy Mir lah, daripada ngopres orang benang kayak gue. Ya gimana ke? Pada sebenteng kok Kang Mas. Gelem ke? Kopi culengan wingi. Lambene anggapmu bojomu. Kue apa? Model bojo banyak sumberan. Sampean ngawet duit ora. Jaluk keluntuk bisa neng. Gimana mau double boy? Jadi ngene boleh kerjaan boy. Bojo ora pengen ngopres boy. Bocah amat. Wayai. Mir, kakak ya nyong. Boleh kerjaan nih. Kakak apane? Ngomong langgar duitnya kok kakak. Dasar bocor logdok. Boy lanang seneng Stella jadi ngapa? Terus yang mangkat? Kang Mas, Salim. Dasar orang kurang ajar. Cewek ya? Cewek ini siapa? Ayo ketemu. Nok, lagi apa Nok? Kayong dewek kan? Niki Mbah, salok lenggahan. Si Mbah Nok. Nisi nom kaya kie ka. Si kudune sinten nek mboten Mbah. Ya jambalan Nok. Kang Mas. Loken Kang Mas, ndak mboten pantes Mbah. Karepe kowe beran Nok lah. Kang Mas oleh jago ngono apa ora kowe? Oh nggih, monggo Mbah. Bisa Nok. Ngomong-ngomong arane siapa Nok? Kula Sarah Mbah. Nah kene lagi ngenteni apa Nok? Ya biasa lenggahan niki. Oh. Bukan ngenteni nyong ya. Ngomong-ngomong wis ndek pasar urung? Dereng Mbah, emang pripun sih? Ya mbokan. Bukan apa Mbah? Bukan sih gelem karo Kang Mas. Di kula ndak pantes larene jenengan ra Mbah. Wis harus aku suwen. Kang Mas ya, wis sawah sing pojok lor, wis ngidul ngalor lah. Wis sawahe Kang Mas kabeh. Durung gak sing sebelah ngana kae arep tak bayari sekalian. Mobil pe papat ora kanggo. Tenang, urip karo Kang Mas ki kejamin. Kon ngerti kae? Sing lagi mlaku, enak bae nyong kae, sing paling bentongor. Woi. Sawah iki digarap. Sawah apa? Mau stres ke? Ora kan anak gua bentongor kaya kowe ke. Tapi ngapunten Mbah, kula mboten tertarik.
lagi apa, wo? Duh, anak bocah ki yang sing lamis. Kon bro lagi apa, Nyong? Ring wo, wis tuwa, mambu remah. Aja lagi wo boy. Ya mbok, aku kowe mbok, garangan. Apa? Galengan? Galengan to sinang sawah, ho. Masuk kopok kan garangan. Garangan. Kemana ngomong ora cetak. Sing mesen kapuk sapa? Ah, bodo amat. Ya mbok garangan kowe. Gimana kowe lagi di karo gantung lagi. Salam. Kancing endi, Jang? Tumben nenek. Iya kok kiwat. Biasa mlaku-mlaku jalan-jalan kok. Ya wis lah bener karo Mbak Nyong, Jang. Si bojone Rika mendi? Rika ora karo bojone. Niki lunga kok, Jang. Jare kolet kerja. Wis duwe bal-bal mangane akeh. Semene, Jang, bayangna lara tininjong, Jang. Ngawe nafkah ora aku, Jang. Tuh. Apa iya, wo? Si Rika melasi nemen, wo. Iya ku, Jang. Gawe lara ati tok. Nek ora cinta mah wis tak tinggal awet mien, Jang, buat lanangan liya. Apa Rika isi payu, wo? Ngece ya. Kaki kembang desa, oh. Oh iya, wo. Ngomong-ngomong bojone Rika, lu ngawet kapan, wo? Ya lu ngawet mau lah, Jang. Ngawet esok bar modang 3 piring langsung salin rapi, rambutnya meliwis. Pokoknya kayak pemain Korea lah, Jang. Apa Rika ora curiga, wo? Si curiga primen, Jang. Bojone Nyong udah setia, oh. Lah, Rika tah ya orang ngerti, wo. Nang matah kayak kue, kok nggak nang jopo ya kowe lho, wo. Apa iya, Jang? Apa tak kulit bayah, Jang, ya? Laginya nang rumah kepikiran boy, Jang. Lah kayak kue boy, wo. Mending disosol. Baru aja bener kon, Jang. Ning rumah daripada kayak kiye. Nggak was-was tok, Jang. Juh, materi kon bae, Jang. Mana, wo? Nyong arep dolan, urusane Rika lah kue lah, wo. Dasar bocah bangkani. Tek-tek telikon, Jang. Yang ngampurane, wo. Nyontak lungan deset, wo. Wis hati-hati, Jang. Dasar bocah bangkani. Mending nyusul Kang Mas saiki bae lah. Daripada ning ati was-was. Jang. Apa yo? Kok baru bojone Nyong ora, Jang? Kayak apa yo? Ay, si Jang sing kakak dewek sing gawe Nyong cinta. Ciri-cirinya pakai apa yo? Nganggo kacamata, nganggo batik, rambutnya meliwis. Pokoknya karo kon kakak lah. Mos keprimen yo. Takon mare cenyong ya. Ciri kayak kowe nyong wae yo. Tapi wong ora gagah yo. Pokoknya kayak kowe lah, Jang. Kon weruh ning endi, Jang? Oh iya yo. Mikir nyong wae yo. Kayak dipacaran wae. Yo kayak piye yo. Sing bener, Jang, lanangin Nyong kowe setia. Sampe ra percaya yo. Iki yang mana ra? Bodo amat. Nah. Ayo, bojone Nyong. Dasar wong lanang buaya.
Yang kurang apa ya Kiai ya Allah? Oh ya Kiai kelakuannya Kang Mas. Ngomong sing ngomong golek kerja. Kang Mas jahat. Orang kayak gue Mel. Jangan! Lepasin! Jangan sentuh aku! Jangan sentuh aku! Aku jijik! Aku jijik sama Mas! Aku jijik! Aku benci! Mas, jangan! Jangan!